Halo. Alugoro. Alugoro ki rak sing bujel kae to. Heeh. Iki rak landhep. Heeh. Alugoro bujel ki mung marake risi. Ha iki rak nglarani ya aja piye-piye kowe iki. Wong urip ki sing nrima ing pandum ngono lho. Logatmu. Kena gantung kocap sang kelura bentruk anrong bulung sumawono kelura bagong melajar ning tapel wates negari Ngamarta. Pating bleber pating cor kaya banyu bleber ing daratan. Tinototi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronanggono magawya klarira wang terus foto ya aku sesuk nek kaya ngene meneh carane gah aku sesuk ngapa to iringan urung wayahe mandeg wis tekan mandeg men selak padang aku selak kemudu-kudu pengen ngomong kowe lah kriwikan dadi kerujukan guyon dadi tangisan gong ben wis tak sengaja terus Tok sengaja piye? ora angking-angking Tak sengaja piye? saka ngomah wis tak niati gegeran Lho sebabe mergo ngene bapak ki nek ndek gegayuhan ha mesti kala mangsane iki mesti isa dititeni sing dadi pengalang-alange utawa sing dadi pacobane iki akeh banget ora abot banget. lah iya Heeh. lah mongko sing dadi pepalange bapak nggone arep bangun kayangan kuwi Sinuwun Darawati Sinuwun Darawati karo Sinuwun Baladewa heeh tenan kuwi Tru. lah iya terus iki piye iki nggone awake dhewe arep matur karo bapak supayane bapak ora runtik penggalihe Ora usah matur. lho ora matur tegese Karepmu rak mung arep mulih ngono to? heeh Lunas urung arep mulih lho kowe iki ta. Lho karepku iki ora karep-karepan, wis pokoke kowe bengi iki melu aku, kowe manut aku, Tru. oh iya Heeh. Nek urung tak wae aja munggah. lho Arep baleni dagelan kae mau. Heeh, limbukane apik banget mau. Dagelane wah kemlintir tenan kok. ha iya terus iki piye Wis iki ngene wae. ngapa Ora sah bali, ora sah matur bapak. heeh Terus piye nek awake dhewe maju mungsuh Sinuwun Baladewa, engko nek nganti awake dhewe wong loro mati mungsuh Sinuwun Baladewa kanane piye? Kanane bapak ora sida bangun kayangan piye? Ambuh. Lho kok ambuh piye to, Gong? Ngene iki pikiran kok sengane ora kowe iki mikira sebab akibate ora mung butuh nylekep, ora mung waton ngomong. Aku menawa wis omong ta, Tru? ngapa Aku ki nek menehi info ki wis cetha. piye Aku ya wis omong, kowe bengi iki melu aku, kowe manut aku. Dadi arep piye-piye wae karepku ki ya sak karepku aja njur ndek penemu idealis kaya ngono kowe iki. Lah kowe menging aku idealis ki termasuk idealis kok. Wah, ya ayo. Atur sapiye-piye iki? Jarimu rasah bali. Ya ya rasah baline apa ya awake dhewe arep mapan nang kene terus. Apa arep nandangi Sinuwun Baladewa karo Sinuwun Darawati? Nek cara aku wani-wani wae nandangi Sinuwun Darawati karo Sinuwun Baladewa kae. Monggo ketitik awake dhewe medhun saka Datulaya mau. Sinuwun Baladewa cetha aku reti dhewe, Gong. Ngapa? Sinuwun Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Aku nylintrut metu nggon pancuran kae mau. Kowe lha kowe iku can slintrutan kok. Oh, slintrutan ki golek slamet kok jenengan ora. Kae Sinuwun Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa kae mesti gawe ngandhake perkara sing ora-ora. Ngandhake karo awake dhewe, mitenah eleke awake dhewe, dandang dikandhake kuntul-kuntul dikandhake dandang. Terus piye iki? tandangi Gong Kowe ora ngawur lho kowe. ngapa Nandangi anak-anak Pandhawa kok awake dhewe kualat. Ya nek aku ki wani-wani wae, Gong. Ning ki aku ki mawas karo derajatku, mawas karo pangkatku. Nang ngono karo anak-anak Pandhawa wani. wani Tandangi.
Anak-anak Pandhawa tak tandangi do mundur do kalah. Heeh. Kok nek sing maju Sinuwun Baladewa nggawa Nenggala, kok aku dadaku ditampanin Kyai Nenggala mati piye? Terus mati ki kowe urung tak jelaske werdine mati ta? Apa? Kowe ora kaya Garing Semarang lho kowe. Ora sing MATI kuwi ora. Lah terus apa? Mati ki ana 3 perkara. 3 perkara. Siji mati utama. Mati utama ki Mati nglabuh bebener. Utawa mati ngurungkepi negara, mati mbela agama, mati mbelani bebener. Wis pokoke sing apik-apik. Heeh. Kuwi mati utama. Lah awake dhewe jejere Awake dhewe iki luput karo Sinuwun Baladewa ki ana sebab akibate. sebabe Sinuwun Baladewa ki nyenyamah karo bapak iki sing aku ra marake atine Bagong runtik penggalihku iki. Wah Sinuwun Baladewa Bagong menungsa ra tatanan. Bapakmu mulai nyolok mripat karo mbangun kayangan sing nggo derajat apa sing nggo ragat apa cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wutong ngitung lintang. Ha iki sing marake atiku jaja muntap lirke netep netre merkata lir surya kembar iki ya iki. Lambemu ora. Ha ya iki. terus karepmu Tandange, Tru. mati utama. Mati utama. Ping pindhone mau Mati madya. mati-mati kuwi piye? Ah nek mati utama kuwi nek wis cetha nglabuhi bebener kuwi matine cinadang swarga. Dadi umpama kowe mbelani bapak, niate bapak ki apik. Bapak arep mbangun kayangan ki nggo wong akeh, ora nggo pribadine bapak dhewe. Acara bapak ki gelem kaya pejabat-pejabat sing ora jujur korupsi gaglaki bondo negara. Ora mungkin, Truk. Bapak ki tulus. Tulus ikhlas ngewangi para Pandhawa, tulus ikhlas. Apa ki jenenge? Embu. Anu ki lho, Truk. Apa? Bantu karo kawula negara Ngamarta. Awake dhewe iki kawula, awake dhewe mbela bapak. Nek umpama awake dhewe mati nang palagan, ya mati utama mlebu swarga, dinehi kuncine nyamilya swargamu sing ngendi tanpa kisap. Kisap ki apa? Kisap kuwi sing nggo kepet Kipas. senengane kok ora jlemongan. Mati utama. Heeh. Mati-madya. Mati-madya kuwi disangkani saka lara. Utawa lara tuwa iso, lara stroke iso. Heeh. Terus lara wis pokoke sembarang penyakit. Heeh. Kuwi isane mlebu swarga apa neraka ditentokke amal kebaikane karo amal keburukane. Nek akeh amal eleke mlebu neraka, nek ditimbang akeh amal apike mlebu swarga. Mati-madya. Mati-madya. Terus sing ketelu Mati nesta. we. Mati nesta. Heeh. Kuwi matine wong lalu, wong gantung, ah, wong ngeli, heeh. wong apa bakar diri, Heeh. wong overdosis obat terlanang. Heeh. Wong ngombe rondap kuwi mati nesta kuwi sok maneh ora entuk dalan padang sok maneh manjing nang nggon kayu watu sing gedhe-gedhe kuwi pendak malam Jumat Kliwon dikutuki dijaluki pesugihan kuwi mati nesta kuwi Oh ngono. heeh Dadi demit ya, Gong. dadi demit ha kowe aja mati nesta kowe ora mati nesta ora dadi demit kok demit kok dapuranmu truk Lambemu kok. karo kakangne kok kaya ngono senengane ora Ah terus iki piye? nek kowe pancen niatmu nglabuhi bapak ya dilabuhi truk Oke. mati wujudana Ya. mati tak wujude mergo kowe nglabuhi bapak aku yakin bola bokit matimu mati nesta truk Lho. anu mati utama ora ngedeg-degi to Gong tenan kuwi kok Ndoro Antasena tekan kene. pethuki wis pethuki anti wae santai wae kae oh Ndoro Antasena wis wah tatone anyar truk Apa? gambar kala jengking wah edan tenan wah ya wah ali-aline anyar lho matane kok abang kae tetel ya Gong oh ya wis kayak ali-aline tak inceng malah dituku kono pancen Ndoro Antasena tekan kene awake dhewe kon rembukan piye? wis kowe rembukan apik-apik karo Ndoro Antasena Terus nek ora kena jak rembukan apik-apik santai Tru aku di belakangmu lah aku ning mburiku ora ngapa-ngapa ya heeh jane sih bocah ngono wis aku ning mburimu ha Ndoro Antasena aku nek kowe omong-omongan Petruk kowe ora gelem mendho karepanmu ora gelem bali ning Karang Kadempul kowe mati dening aku tanganmu terus ngene iki Tru Gong unjawe laku sepak metu utake Ndoro Antasena iki tenan apa ora? tenan aku sama ngene iki aku ki tenan lahir batin nek mati utama mbelani bapak nek iso ngalahke anak-anak Pandhawa awake dhewe iki wong tua Truk aja gelem
dinggo jak-jakan bayi-bayi wingi sore. Ya wis aku mantep nang kandhane kok. Wah! Jawe laku. Ya. Tututan lamun mangsa prawira digdaya ari iki meneh Tru Men ketrucut bacut. prawira digdaya Ronanggono magawya glarira wang Ndarantasena gong tekan kene tenan. Ben. Jak omongan apik-apik itu. Oke. Tatone kala jengking gleling. Ha iya. Bar donor darah kok tatunan. Ora wong gemblung Antasena ra ya ora wis meneng tak jak omong. Jak omongan apik-apik. Heeh. Ora kena jak omongan apik-apik. Tanganmu ngono. Wah, bres. Ya. Bres iki udan apa nonyo? Ayo nonyo kaya ngono. Bres kok bres udan. Petruk karo Bagong Mardugra nengan dhewe-dhewe. Ngapunten Ndara Antasena. Iya. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Petruk tak tampa. Bekti kula katur Ndara. Bagong tak tampa. Wis ajak rengu pasuryane enten apa? Petruk. Pripun? Kowe tak takon wangsulan. Nggih, napa Ndara? Kowe wani karo Wa Mandura ya? Maksude kowe wani karo Wa Baladewa? Kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani karo Pakde Mandura. Iya apa ora? Ayo wangsulan. Aku ndredeg banget ya, Truk. Anu Gong. Ayo tau didagangi bose ora ya ya. Nek kula wangsulan nggih pripun? Nek pancen kowe arep wani sajak mbalela. Wangkot ora gelem manut karo pernatan Guru Ngamarta, manut ta Petruk? Tak bondo tanganmu tak krencong sikil wak lebohe wangun jaran. Gong. Setro, boyok kuku matro. Setro, gua piye iki kok boyok mahku mat. Ambo. Boyok ora kena kerja sama. Piye malah wah, sing tak jagake ming kowe. Gong wis ora jagake piye boyoke yang ngene ae. Lang antem piye lho kowe iki ora ngerti kahanan ora. Jak omongan sik, Tru, jak omongan merada suda tak luke, Tru. Aduh, wingi lek mijetke kleru apa piye apa ya. Nuwun sewu Ndara Antasena. Kula lewantun kali Sinuwun Mandura niku mboten wonten kesengajaan. Ora ana perkara sengaja, ora bakal kelakon. Nek pancen ora ana perkara sing jalari. Lah nggih niku sing ajeng kula aturke. Kula wantun kali Sinuwun Mandura niku ora bakal kelakon nek ora ana sing jalari. Sing jalari rak kowe. Wong mboten Den, ampun ngaten niku. Ampun ngaten niku, pramila sesuk mleh niku nek entuk info niku digenahke. Kira-kira niki kabar niki bener napa mboten? Kira-kira pawarta niki tenan napa mboten? Padha napa mboten kalih kasunyatane. Jaman sakniki niku dunia digital, Ndara. Ampun sageleme dhewe sampeyan nampa info ora digenahke sithik. Ora digenahke sithik seluk buluke kaya ngapa? Sampeyan nampa atur saka Sinuwun Baladewa nampa dawuh nek Petruk tumindak kaya ngene kaya ngono. Nuwun sewu niku janjane mboten padha kali kasunyatane. Mula kula kon sing ati-ati merga jaman sakniki niku akeh undhaking pawarta. Terus. Cara mutu. Undhaking pawarta tegese piye? Undhaking pawarta niku contone niki enten info teng Facebook. Iya.
Neng kidul desa mungkin ming status ming tulisan ro. Iya, teng kidul desa enek ula gedene sak jentrik. Kabar tekan tengah desa ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor desa ana ula gedene sak glugu niku kabar karo kasunyatan pun beda pun boten padha. Lah mongko kula nyuwun sewu kula tak takon. Karo takon apa? Sampeyan dikon ngrangket kalih kula niku mesti dikandhani kalih Sinuwun Baladewa nek Petruk wani karo Sinuwun Baladewa. Iya, pancen iya. Wong kang kaya kowe kawula cilik kaya raimu kuwi ora pantes wani karo Nalendra. Mengkeriyen kula wantun kalih Sinuwun Baladewa niku sing kula waneni senes kok nata mandura niku mboten. Ning sing kula waneni niku hawa nafsune kok, Den. Sing kula waneni niku pambegane ora kaya Sinuwun Baladewane. Terus matamu mangkel aku. Wong nyambut gawe malah boyoke kuman. Sing kula waneni niku senes kok nata mandura niku mboten ning pambegane nata mandura nuwun sewu lho wong panjenengan niku tiyang sepuh. Panjenengan niku minangka jejere kadang nata saking pujangga negara Ngamarta Sinuwun Ndarawati. Kula mung ngomong kok, Den. Kula mung ngomong nuwun sewu kula niku mung ngomong. Merga Sinuwun Ndarawati ngandhake ngendikake yen to negara Ndarawati ke Taman Pagebluk. Niku ora aneh banget to. Niku ora aneh banget ora mungkin ing atase negara ketunggon Titis Sangjang Bathara Wisnu kok ngasi ke Taman Pagebluk niku mboten badhe kelakon. Ping pindhone ajeng nyuwun pustaka Jamus Klimasada niku mboten kelakon. Kula niku mung ngomong nek sejatine jaman sakniki niku akeh panjalmaning jajalanan sing ora seneng karo para Pandhawa kasan angel mijun wae nganti suwe banyu sinaring padha reka-reka padha nyamar padha memba dadi wong sing dipercaya karo Pandhawa wekasan padha tumindak sageleme dhewe golek ringkihe para Pandhawa niku sing kula waneni. Lah kok malah Sinuwun Baladewa malah ngendika ngeten iki. Ana kan Petruk kan nang bolong kowe ora gelem bali aja takon dosa bapakmu kowe mung elek nyolok mripat bapakmu kae. Wong-wong loro saudon telu saurupan lara ati kula. Kula niku ajeng urip nang pitikaterke niku kalih Sinuwun Baladewa. Kula niku ati kula lara mireng bapak kok diunek-unekke kaya ngoten niku. Nuwun sewu, Petruk niku siji kudu ngabekti, kudu manembah karo sing gawe urip. Ping pindho Petruk kudu ngajeni ngabekti nyembah karo wong atuane Petruk. Merga kula ngrumangsani. Petruk lair teng alam donya niki merga bapak Gojek kalih Simbok. Ngoten. Ngenteni bal-balan terus lair Petruk. Mula bapak kula diunekke ngoten iki kula mboten trima sejatine ngoten niku. Kowe ora luput Petruk mboten. Kula niku wani merga kula bener nek kula mboten bener tangeh lamun kula wani Ndara. Ku nek ngono malah iki sing luput Siwa Mandura. Lah kirangan sampean sias nyekel kula napa pripun? Ora. Merga aku ngrumangsani nek kowe karo Bagong ki wong sing duwe tumindak bener. Merga kowe wani karo Sinuwun Baladewa ki sababe disababake merga Siwa Mandura ku uga wani karo kowe. Kowe bener, Truk. Kowe bener. Kowe ora arep tak luputke, kowe ora arep tak rangket, ora tak luput pakunjaran. Penak, Truk. Boyokku, Truk, yakin wis. Penak, Gong. Penak. Penak apa pisan iki? Wis iso muni mak klethuk. Iya. Terus iso ngentut sithik iki wis lega banget. Ah iya. Piye? Piye apa? Wis beres iki tak rampungi dhewe. Alhamdulillah. Nek ngono ora sida bres ta kowe? Ya sida. Konsekuensine ngarep mau piye kok ngono ora kowe. Nek ngaten sampean mboten ngluputke kalih kula Ndara? Ora. Malah iki ngene, Truk. Pripun? Nek kowe slamet saka aku, nggih pripun? Neng kono Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja padha mlaku mrene. Lho, tindak mriki? Iya. Wigatine ya arep ngrangket karo kowe malah keporo Kakang Gatotkaca mau ngomong nek Petruk pancen luput arep pateni. Gang. Duh kok mumet ta iki. Vertigo ku kumat apa ya, Truk? Cah kok enek-enek wae ta. Nggone nek bahaya kok terus ndile boyoke kumat, ndile vertigo.
Ndule gejala budhek, gejala bisu. Ora enek gejala-gejala budhek. Aku nek ora krungu jak omongan terus suwe-suwe budhek ora. Ngomong lerak-leru suwe-suwe bisu ora. Ngrenek bahaya senengane kaya ngono lho iku. Lah terus kersane pripun iki, Ndara? Wis kowe ning kene wae. Nggih. Kakang Gatotkaca Tandangana. Nggih. Kakang Gatotkaca ora kena jak omongan apik-apik ya Tandangana kridane. Kowe geluto karo Kakang Gatotkaca. Lho, mengke riyen nika satriya pengpengan kula niki mung wong ora ndhe daya napa-napa kok nek kula kalah mengsah Ndara Gatotkaca pripun? Nek nganti kula lara, gedene kula mati dipotol sirah kula karo Ndara Gatotkaca pripun? Santai wae tak tambani. Nek mati tak uripke. Lho. Beto jemper napa? Jemper. Padake aki ngono apa piye? Iki banyu sungutku iki. Sungutku iki ana banyune. Banyu sungutku iki nek tak peres metu banyune tak nggo nambani wong lara, tak nggo uripke wong mati sing urung titi wancine iso. Weh, lha apik, Gong. Gong sungut ampul le. Anu mawon, tetel mawon pripun? Tetel denggulmu mlocot kuwi ora. Ha mengke mbangane dadak njeluk sampean. Kepadake apa ora? Tetel-tetel. Tak kira nek variasi kok ora. Mbangane engko dadak bengok-bengok Ndara Antasena sak Petruk modar malah. Wis ngono wae. Nggih. Bakule kepercaya karo aku to, Truk? Nggih, kula niku percaya kok, Ndara. Ngetutke sampean ketalit niku kula mangertos, kula dong. Iya. Nek sampean niku wonge jujur ora tau ngapusi kali wong cilik kaya kula. Ya wis. Nek ngono kae Kakang Gatotkaca Kakang Antareja Tandangana. Nggih. Nek lara kowe mbengok. Njeluk ana karo aku. Nggih, ngestaken dawuh Ndara. Wis ngono wae. Ala ambles bumi. Sik. Ngapa? Nek sampean ambles bumi terus kula le ngundang sampean pripun nek sampean ambles bumi? Bagong kon gedruk bumi ping 3. Ku aku jedul. Ngaten? Ya. Wis ngono wae ambles bumi. Nggih. Ngapa? Ming jajal kok. Lah sem. Angko nek tiwas di ngono-ngonoke ra metu ya, Tru. Ha iya. Ha tiwas kemringet ra metu wis tiwas ngono-ngono. Aku kerep soalnya, kerep-kerep ndasmu. Anggepe ora. Kae Ndara Gatotkaca tekan kene, Tru. Wah, sekolah langit mabur kok pesawat, Tru. Tandange, Gong. Tatian Gatotkaca tinon mapakaken arga kira teka pira Kresna Parta Kresna Parta manahar saktinira Anggere wis ngono kuwi wis nguripke lampu kota. Lampu kota pada kendaraan. Ndara Gatotkaca ki otomotif kok. Apa? Dumadi saka balung wesi. Wis nek kowe ora mung balung kirik, wis. Nganggepe. Bageke to. Iya. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk. Petro iya. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk, Ndara. Bagong iya. Enten apa kok sajak duka yayasine pi? Petro. Nun tak takoni wangsulan. Nggih, sing jujur. Nggih. Kula niku wong tuwa, Ndara, ora mungkin kula ngapusi. Kula pun ngrumangsani kula niku pun wareg mangan gembalaning jagat legiasine kawontenan perkara sing sak nyatane ya tak kandhake sing sak nyatane. Ya. Kowe wani karo Siwa Mandura. Kula? Ya. Kowe wani karo Siwa Mandura. Kowe wani karo Siwa Baladewa. Ya ora? Nggih. Lah pripun to, Ndara? Aku napa dawuh saka Siwa Mandura. Yen to aku kon ngrangken karo kowe, cilik kon ngunjara karo kowe. Gedhe kon mateni kowe. Mula nek kowe bangga bakal larampungi kowe budi bakal sembatani. Yen kowe ora gelem nurut karo bendaramu, aku ora sudi diabdi kaya dapurmu. Nek malah kowe wis ora arep nurut karo atur Gatotkaca, mrene mapan wak potol ndasmu Petro.
surem-surem diwangkara kengken wirwang kusma kang layun oh nuwun sewu Ndara kok kaget kok malah nangis ngopo nangis sing apa itu menengo cangkemmu kula kok kaget bareng sampean ngendika Petro kowe wani karo Siwa Mandura. Kowe mapano. Kowe cilik tak kunjara gedhe tak pateni mapano. Potol ndasmu Petro. Ampun Pandara, sirang lho iki putus ati potol sesuk mangsane potol dhewe. Sampeyan iku nuwun sewu lho. Kula wantun kalih Sinuwun Baladewa niku wonten sebabe. Kula wantun kalih Sinuwun Baladewa niku wonten jalarane. Jalarane kula mbelani bapak. Monggo nuwun sewu sampean kok nganti wani ngonake kalih Petro. Petro mapano potol ndasmu. Mengke nek mun namung kula dudute dhewe. Sati potol kala. Ning pancen kowe wani kowe duwe luput. Nuwun sewu luput kula niku napa? Kula niku disia-siale Sinuwun Baladewa. Nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki sambung rapete sanes kalih Sinuwun Baladewa. Kalih sampean, kalih pepundhen sampean para Pandhawa. Sampean niku turase Pandhawa, sampean niku lansur Pandhawa. Kudune sampean niku minangka cah nom niku iso mbedake ndi kabar sing bener kaliyan ndi kabar sing boten bener. Kudune sampean ketika kaya ngoten niku ra yo dikenake sikik. Kudune sampean nampa pawarta kaya ngoten niku ra yo dicethake sikik iki nyata tenan apa ora? Iki bener apa ora? Petro tumindak kaya ngono apa ora? Iki apa ora? Ora mingarep motol wae. Aku penak-penake dipotol iku gelo tengane lara-lara. Kowe kok saru ta? Saru ndas ngene iki lho. Nuwun sewu kula seksine Ndara kula seksine. Kula niku semprana seprene wiwit Pandhawa cilik kuncung ngantos gelung jambang ngantos selaprang niku dereng mawon sepisan kemawon kula dikasari kalih para Pandhawa. Bapake sampean niku, bapake sampean. Bapake sampean niku wong drogak-drogak. Bapake sampean niku wong kau, wong dosa ning ora tau kok kasar karo Petro ndugak kalih Petro mboten taun jiwit kalih Petro mboten taun. Mbae sampean Sinuwun Pandhu niku Sinuwun Pandhu niku aluse raja macamane kalih Petro ning sakniki pun swarga. Mboten napa-napa Kandara, mboten napa-napa. Nek sampean ajeng motol sirah kula mang potol ben sisan Petro mati. Nek nuwun sewu mengene kula mati, sukma kula teng swarga ketemu kalih mbahmu Ndara Pandhu. Kula ditakoni kalih Sinuwun Pandhu Petro, kowe kok wis mati. Sing mateni kowe sapa Petro? Kula mboten gadah lupa Sinuwun kula dipateni kalih putune sampean Ndara Gatotkaca. Sinuwun Prabu Pandhu sukmane medhon teng jagat golek sampean. Aku tak takon. Ngapa? Kowe kok ora biasane nangis kok kowe nangis to ki mau? Hah? Anakmu sing cilik mati, bojomu ketrek keguguran, kowe nanggap dangdut tok kowe. Cangkeme ora ngerti aku kowe wong sing playere adikku kok. Sing jaipang ya anak buahku kok. Lho, ngerti aku lek mau nanggap nang perapatan lor masjid, heeh to. Iya to. Nganggo dit layatan to. Aja ngono to kok ora. Aku ketemu karo sing ngendang kok mau sore nang warung. Aku gumenang kae kok ora ndang entuk bojo to kae ngarah wong wedok ora dadi ngarah lanang. Ha iya. Sapa iki? Ayo anak buahmu adimu kae kok ora. Ora lha aku masalahe ngremet brambang delalaku mambengi bar nyate. Brambang ning lampekan isih ana turane tak remet tak leletke mata. Lah ya ambune teng-tengan terus ora. Kowe kok pinter e? Eskom. Padak kira. Aku wis ngrampungi loro, Gong. Karepmu? Aku wis ngrampungi loro, Ndara Antasena karo Ndara Gatotkaca.
Kae sing ana siji. Sapa? Ndara Antareja. Oh ya, Tru. Ah iya. Monggo Ndara Antareja kuwi putu dewaning ula. Hah apa? Tenan kuwi. Oh, kowe janji wani karo Ndara Antareja nganti Ndara Antareja nesu kandhake mbahne. Heeh. Kowe rono-rono parani ula. Kowe mangan disanter ula. Turu parani ula. Wis nggih, Mbol, udulamu beda. Ulamu meng ula duwel bangga-banggake ora. Udulaku udu, ulane mbane Ndara Antareja. Wah, medeni kabeh. Ula luwuk. Ayo. Ula sawa. Heeh. Demung kebu. Oh. Demung saron ora. Nibani ndasmu kuwi. Wah, sing paling medeni, Gong. Apa? Ula sendrok. Wah. Ula sendrok to? Heeh. Modar. Ula sendok ki bahaya tenan. Bakmi kolu, go goreng kolu, tongseng kolu, sate kolu, tengkleng kolu. Ula sendok kuwi, heeh, sak parake ora nyokrok ndasmu kuwi. Ya ora terus emosi ngono kuwi wis bakune ngono. Ndara Antareja tok tandangi, heeh, terus kowe kudu wani karo Ndara Antareja. Lah kowe arep nanti, aku tak ngaso. Ini mulut sudah capek. Tenggorokan kering, saatnya minum. Jajake lho, Truk, ora sudi wong urung temandang apa-apa. Wah, kowe kok telek to kowe, ora telek-telekan wis, Dang. Nyambut gawe senengane kok ora kaya ngono ora. Wah, piye kowe? Wah, wis ben ah. Ndara Antareja padake ora arep golek karo ponokawan-ponokan. Aku ki wong tuwa wanene karo bayi wis tak tandangi lho, Ndara. Carian putra lamun kawekasan ya kawisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Ndara blirik ndasmu atos pura. Anu Ndara Antareja. Bekti kula konjuk Ndara. Tak tampa Ponokan Bagong pangestu tampan ana. Nono nggih kula tampi. Bagong. Pripun? Petruk ndi? Madosi Petruk? Iya. Wah, Petruk ki ngeyel. Truk. Sing golek iki kowe udu aku. Ngomong nek Petruk ora ana. Wah, engko ngapusi. Piye carane to ya bocah kok goblok ya ora ngono. Bocah tenanan iki ngomong Petruk ora ana. Wah, piye kowe? Anu madosi Petruk, Ndara? Iya. Ajeng dinampake. Arep tak bondo tangane, tak krincung silalboke pakunjaran mergo wani karo pepunden. Madosi Petruk? Iya. Ngapunten Petruk mboten nonton. Arep ngapusi karo Antareja. Mboten ngapusi niki nyata kok, Ndara. Aku krungu lemu omongan karo Petruk. Wah, modar, Truk. Krungoke. Ngomong nek radio. Wah. Aku wis kok ngapusi, Truk. Pokoke manut. Nganu nika radio kok manu, Ndara. Kowe arep ngapusi karo Bendoro. Kowe arep kuwalat karo Antareja. Apa lakon yen aku nesu aku ngandhake mbahku. Dewaning ula kowe rono-rono parani ula Bagong. Petruk kuwi ngeyel banget. Truk, Ola. Pancen cah. Kok tandangi to, Gong? Aku konsekuensine aku ngaso kowe nyambut gawe. Aku kuwi gah ngapusi ae, Truk. Ayo jujur sak karepe piye? Ngapunten, Ndara. Piye? Sampeyan mesti arep wani karo Ponokan Petruk. Ya wancen ya.
Petruk arep tak bondo tangane ak grincung sing mbok pangunjaran. Mengke riyen kula teng mriki sebagai saudaranya Petruk. Kowe guneman opo? Wah, iki wayang ora komunikatif ya iki. Basa kaya ngene ora denge piye kowe? Wah, jan. Kasumbut karo ndedet akeh. Nuwun sewu, kula niki minangka jejer adine Petruk. Lah kula niki adine tresna kalih kakangne. Nek Petruk enten napa-napa, adine mboten trima. Petruk lara mawon tak tambani, Petruk masuk angin. Tak kroki Petruk stroke kula prasekke teng PKU kok sampean kaya ngoten. Nuwun sewu. Monggo Petruk niku ngemong sampean wiwit kuncung ngantos glung wiwit jabang ngantos celaprang niku Petruk niku kawontenane ngaten niku Ndara. Labuhane Petruk ale sampean niku. Wah, nek mboten Petruk sing menapa niku ngekrek senalikane sampean tesih wujud ndok. Lho. Ngawur. Sampean napa? Anak ula ku mesti ndok. Monggo Petruk niku reptiler niku ngingula. Wah, salah sijine sampean niku ndok kulane dikekrek kalih Petruk, sampean didudut lahir sampean. Nek mboten merga saka jasane Petruk, mboten ajeng kelakon kaya ngoten niku, Ndara. Ning Petruk luput kudu dipidana. Mengke riyen pidana niku enten pasale, enten ayate. Lah sakniki pasal pinten, ayat pinten kula tak nyuwun priksa. Tur nek Petruk luput, seksine sinten, bukti kamera CCTV-ne napa, jam pinten kedadosane nek Petruk luput. Ayo ora isa wangsulan. Gak dibukti kok. Ayo wangsulana sampean anggepe ora. Wis ora apa-apa nek sampean arep ngrangket karo Petruk mboten napa-napa. Ning satu kata sing kudu sampean inget-inget kudu sing sampean gatekke. Nek sampean ngarep ngarah patine Petruk, ki. Dokter Haji Bagong. 2 bulan sudah naik haji. Kula anggepe sampean ajeng napa? Kula sing dadi pepalang nek sampean arep madani karo Petruk. Aku ora wedi karo kowe. Wak sembur pisan mlonyo. Weh, kula ya iso nyembur ning senes mriki. Nyembur niku bahaya. Semburan kula luwih mandi semburan sampean. Aku ora wedi. Weh, ora wedi. Ora. Niki Mang Sawang niki. Epek-epek kula niku nek pun malih dadi abang. Kula demokke teng dadane sampean mboten jemblong aja takon dosa Ndara. Aku ora wedi. Wah, piye iki? Piye ya ki ya? Niki sikil kula niki enten jalune. Nek kula kocap nesu niki jalune metu kangge nladong sampean pecah dadi sewalang-walang. Ora gumun. Wah. Piye ya ki ya? Pun ngaten mawon, pun nggih mang mundur men, mboten napa-napa. Kok mundur piye ora watak satriya? Kula niki kere kok watak satriya pripun ora ana. Bakune Petruk wenehno aku. Ora mbok wenehke aku malah aku sing mateni. Weh, tiban sikile Ndara Antasena mati sampean, Ndara. Caidan. Apa? Njuluki aku ngopo? Lah kirangan. Tak kira nek mungsuh bul kakangku dhewe arep tak gasak. Ya mau sampean nek kula kepepet kon njuluki sampean. Ora ngono carane wah menungso edan ora apa. Lho. Modar natap giring lan wong sesuk nek mlaku apa-ngapae mripate melek. Turu asane. Weh, clear gong. Clear terus wis tanda tangan hitam di atas putih pokoke. Mong kare piye le golek kontraktor jujur. Ha iya. Ndara Antarja iso mundur mungsuh kowe. Sah, gampang. Welokno kok gong elok. Bagong kok anggepe apa? Lah kowe ngunekke apa ya, Gong? Wis apa iku jurusanmu wis. Wis anak-anak Pandhawa rampung. Ya. Mong kari ngrampungi bongkote. Lho. Tru, sapa kae? Endi to? Guyu cengengesan. Kudung sarunge apa? Udu, kudung sarung. Ayo lho.
Juget-juget. Wah, oh, Patih Pragota, Tru. Wah, iki tandangane wis kecil nek iki gong. Oh iya. Halo, aku. Semangka sesumbar mawa lindhu bumi gonjing kumalu Kuntara Gatot kumalu Kuntara Gatot Ladalah wah edan wong legan golek momongan. Aku ki Patih derajatku kok. Nang negaraku nang negara Mandura ki aku mung nomor 2. Lah kok aku kon nyekel wong kere-kere kaya ngene. Wah iki jan-jane saru nek tak lakoni. Wah, Petruk, wah, tuwek ra mudar-mudar. Wah, saya tuwek awake saya guru. Mongko irunge dawane ra jamak-jamak. Wah, tangan dawa, sikile dawa, apa nenek sing dawa. Wah, wah, menungso dhuwur kaya tower. Wah, Bagong mata ambane kaya wah motoring 18 edan tenan wah mongko cangkeme ambane ra jamak-jamak cangkem apa Bengawan Solo wah mongko ngeces telus gilane wah ndlewer wah ora kajen Pragota kok kaya nyekel wong kere-kere trimo bali wah, nesu. Udah dagelan. Wah. Cengengesan. Wah, ra trimo Bagong nesu. Ababe matreng. Panganane buadang apa piye pokoke. Wah, Petruk kandhong bolong Ndara Patih Pragota. Wah, Panongawan Bagong. Po, piye, Ndas? Mangkean karo kawula cilik kaya aku ngono. Wah, nesu ngadeg nesu, teteke ming saweteng kowe kok. Anggep ora ben penting Dedet. Ayo, Tru, dirampung Tru. Ha iya. Semangkean ora sewiyah-wiyah karo kawula cilik ora. Janji, mak buandem bataku ora ini. Ndara Patih Pragota, Petruk kandhong bolong iki. Nggih, Ndara. Kowe wani karo Sinuwun Prabu Baladewa. Kula wani mergo enten sebabe. Nek mboten enten sebabe tangih lamun kula wantun kalian Sinuwun Prabu Baladewa. Wah, acara Petruk. Kowe iki mung kawula cilik. Kowe iki ranti kuwasa. Kowe iki ranti pemenang. Kowe ranti pemenang apa-apa tumrap negara Mandura apa meneh Ngamarta. Kowe iki mung Panakawan. Kowe manuta kowe tak cekel. Tak lebokke Pakunjaran. Wah, cikering ngantem tenan. Wah, boto melayang. Ora apa-apa. Nek sampean arep ngladeni karo Petruk, monggo gelut karo Petruk. Wah, banting ting mati deo. Lindes kandhane sampean. Woi. Asli. Kan. Ora apa-apa. Ya Kang yo. Ayo.
pinter lendro ora wong kere. Rene oe. Masuk. Lho, ora masuk piye? Petruk perang kok lasem. Lah terus karepmu Dewul Gunung Kidul, Kong. Oke. Dia jiret. Geleleng tenan kowe. Wis pokoke ngunekke Dewul Gunung Kidul. Gelem ora gelem, ayo. Sarone. Oke, yo, ndang. Nah, ngene iki nak wangun. Terus lho. Hujan gunung kidul. Eling-eling bang. Oh, bajigur iku. Latang ayo sawe. Wah. Leleng tenan Petruk. Wah. Candia. Ayo sambat ae. Terus lelek. Nganggo ater-ater terus. Heeh. Ayo lho. Wah, ora kajen mungsuh kere. Waduh. Wah. Yo.
piye? Woi. Hut. Haya. Hut. Hut. Ya. Hut. Ya. Weh. Ya masuk kena ta ya ki. Hut. Hut. Ya. Hut. Ya. Hut. Ya. Hut. Ya. Hut. Hit. Ya. Aduh. Aduh. Waduh. Aduh, piye iki? Aduh, ngapa itu? Wah, minggir kok. Tenan iki bahaya tenan. Ngapa weh? Tenan. Mendek. Ngapa? Mendek. Mendek apa ta ora udan barang kok mendek? Motor. Kita omongin to takkan mendek. Tak critani mengko kok ora. Aku gak omong ana tombak kok. Itu aku lagi ngendari tombak. Iya. Weh. Wah, nanti keblogong mlebu slokan gong. Kene iki ngendani tombak. Mundur. Ngopo arek ngoporane kene-kene. Wis ora. Aku ngeman kowe lho gong. Wis minggir. Adegan ini dilakukan oleh profesional. Jangan ditirukan di rumah. Arek ngopo rane kene-kene mati utanganmu akeh. Kae malah mati ra mikir kok. Sing mikir tangga teparu anak bojo. Cah kok pinter banget, pinter. Ndas gedene semene masa teke ming cilik. Yo teke kudu gede dong. Delok ke men ora dadak udus. Apa ora berkualitas. Ora berkualitas ngopo to? Ngeselke awake kualitas rendah. Ngene iki tak ajari unen-unene. Wah. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Mandek. Nih lihat nih, ini mandek ini. Jelan melek mripatmu. Wih lah kok apik. Tak omongane, rungokke iki kalimate dihafalke. Catet. Tombak. Aku wong suci ra tau colong jupuk. Janji kowe ngenengi sirahku, pirangane awakku. Kelakon kowe dadi tombak rosokan ora kanggo rapayu didol. Bali. Ngono kuwi cak ora paham teknologi. Makane nende apa kowe sang ngetut Kendra Janaka kuwi sak ditulat ngilmune kowe aja kaya ngono kowe cak goblok banget kuwi. Ngilmu nanunan Kendra Janaka ora ditularke kuwi ora. Ngono kuwi rasa dadak apa marake anyang-anyangen. Cah enom anyang-anyangen. Kok apik to go ngajari-ajari. Piye mau kalimate? Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu tombake ndeken. Nek tandek. Omongan tombake, tombak aku wong suci, aku ora tau colong jupuk, aku ora tau tumindak neko-neko, aku ora tau ndemeni tong. Pokoke wis sing pokoke unggulna kebaikanmu, Truk. Oh iya. Ngenengi awakku dadi tombak rosokan wesi tetanus. Ora payu didol. Wis pokoke kon bali. Ya, ora bali, cengkuwir. Atre tombake. Iya. Piye mau Gong? Wis pokoke kuwi kalimate. Ya. Bapa lunga biyung meteng. Gong, kok ora mandi to Le, sik kenek wae iki. Aku kepiye kalimatmu? Bapa lunga biyung meteng. Kleru, bojone meteng kok, bapakne klithian. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Oh iya. Kuwi dieleng-eleng. Sirah semono mikir ra iso. Semelah. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Bop gong. Tombak lawas kuwi, Truk. Sangkatane Purwawidada.
Wis angkatane Purwododo. Direm Senin mandeke Rebo. Gak diomongi. Tombak aku wong apik ora tau colong jupuk, ora tau tumindak sing ora prayoga, ora tau kasar karo bojo, ora tau nyolong, ora tau ngapusi. Nek jajan ning warung ning angkringan aku njipuk gorengan 5 tak bayar 5. Aku ora tau ngunek-unekke tangga, aku ora tau gegeran karo sapa-sapa, aku ora tau nerobos lampu merah, aku ora tau ora nyiram WC nek aku pas nguyuh. Aku ora tau adus ora sabunan. Pokoke aku tumindakku apik, aku salatku 5 wektu subuh, luhur, ngasar, magrib kabeh tak lakoni, salat duha, salat tahajud. Salat apa jenenge kabeh tak lakoni wis amalan donga dikir aku apal kabeh, aku ora tau tumindak elek, pokoke aku ora tau ngunek-unekke sapa-sapa. Aku pokoke ora tau tumindak apa-apa. Aku wong apik, aku sekelase. Wah, pokoke jenenge Gembol. Aku pokoke kok ya kena tegong. Aku kesuwen mengunggulkan kebaikanmu itu sedikit saja. Nek ngono ki malah kesane ngertine tombake kamu itu sombong. Ngono ya, Gong. Heeh. Karepku golek slamet kok. Golek slamet malah ora slamet kowe. Slamet donya akhirat ki ya sing ideal aja, jangan idealis. Bapa lunga tapa, biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Ae sak cekele kowe, Gong. Heeh. Cekel balekke terus. Ya ben kae Patih Prabowo mati ya. Tudinge tugel kok ya men. Ya delok. Petruk saya gembelu sirahmu gleleng pacakmu kowe. Dumeh kowe iso ngundurake wadyabal aku, kowe iso ngundurake anak Pandhawa. Aja mbok aku kowe iso ngundurake Baladewa, Petruk. Woi.
Sinuwun Baladewa maju. Maju ya gek kowe sing kiper. Ora lucu, ora kaya Mbah Baut. Sinuwun Baladewa maju nggawa Kyai Alugara. Kowe wedi? Ya wedi ngono. Lah aku ora ndek piandel apa-apa. Santai ae terus, sabar. Iki panjak iki malah ubek ngapa ya? HP-ne wis tak sita bareng malah ngopo. Oh golek ke gaman malah. Gamane iki malah penelengan. Mamandon. Celingak-celinguk. Wes kowe nek goleki gaman liyane ning kotak sijine, gelem ora gelem iki. Ha. Ki mau goleki tombake gak ono. Bendho. Ampuh iki aja mbok anggap remeh iki bendho tayangan iki. Pecok kowe cengele wong tetanus langsung mudar engko sore. Mosok kalah Prabowo aku, Gong. Kalah Prabowo piye? Lho, Alugara. Alugara ki rak sing bujel kaya to. Heeh. Iki rak landhep. Heeh. Alugara bujel ki mung marake risi. Ha iki rak nglarani ya aja piye-piye kowe iki. Wong urip ki sing nrima ing pandhem ngono lho. Logatmu yo nganyelke tenan. Gelem ora gelem ya iki kok. Karepe njaluk apa? Derajatmu ki ngene ngopo iki ning donya ki mung kere. Sok ning akhirat kowe ki ora ndek gawan apa-apa. Anggep ora. Gelem ora gelem bendro. Gelem ta kowe? Gelem. Ora gelem nggo mecok sirahmu sisan malan kowe. Nek kok ngene iki malah ngedon-donke semangatku, Gong. Kowe Gong aku arep maju perang topa itu. Maju kek maju ora kok kan ngomong wae. Ya wis. Sinuwun Baladewa nuwun sewu paripaksa kula mantun kan sampean sinuwun. Iblis sangat. Wah, menungso rantatang. Petruk kantong bolong gemilu sirahmu gleleng macakmu. Kowe wis wani karo Yayi Prabu Ndrawati, kowe wis wani karo aku. Wis wani ngundurke anak-anak Pandhawa. Saiki kowe kudu wani nandingi Prabu Baladewa Barat. Amuk Suramarta, Jayamarta imbang yen padha-padha. Nuwun sewu sinuwun. Kula niki menungsa carane sapi nek ajeng sampean boleh mangjagal dhisik, manggoleki sikik keringkiane Petruk, aja njur sak geleme dhewe kaya ngoten niku. Sampean ngliga Kyai Alugara, kula ngliga Bendho Kyai Pecat Nyawa. Alugarane sampean mung marake keri mergo mung tumpul. Oh, tumpul niki mung marake keri ngoten iki. Niki arep pusaka kadiwatan, niki arep pusaka ampuh, ning tumpul ming marake risi, ming marake musuhe sampean kemekelen. Ning nek niki mangsawang niki. Lho, ora edan kowe Petruk. Niki mangsawang niki nggih ngerok jenggote sampean tesih saged. Mula aja sok ngembe karo wong cilik. Giri lusi jalma tan kena kirina, anu kinira. Wah, menungso ora tatanan gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Ayo nek pancen kowe sembada iso ngalahke dayane Kyai Alugara, meguru karo kowe 20 taun. Ngalahke bendoku wak sembah dlamakanmu, bojoku Purantawati peken sira. Mati. Lah. Nalika semanten rame sampun nata Mandura Sang Prabu Baladewa mengsah kono kawan Petruk kan rong bolong. Nalika semanten Sang Prabu Baladewa rumaos kasoran, rumaos kewirangan. Awit Kyai Alugara dayanipun kawon kalian Bendho Pecat Nyawa kagunganipun Petruk kan rong bolong. Nalika semanten madosi liranipun Petruk kan rong bolong. Sangka semangate Sang Lurah Petruk kan rong bolong anggenipun perang namakaken pusaka ngantos merem-merem. Mboten sadar Sang Lurah Petruk kan rong bolong bendhone mboten ngengingi pusakane Sang Prabu Baladewa. Lena ponakan Petruk kan rong bolong den tamani Kyai Alugara.
gendang kapracondang kontal kaprapal tebih boten dipun mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk Kanrong Bloko. Oh, menungso ratapan. Mati, mati kowe. Mati kowe. Wah! Wah! Syukur modar menungso kene ora jujur tumindake kaya mangkono. Ben nek pancen kowe dadi klilipe, dadi pepalang Yayi Prabu Ndorowati aja takon dosa Petruk, ora iso bali selawase.